Mas, langsung sekretariat langsung. Jangan lupa subscribe Wiki Channel.
atase padha ditandu awake dhewe kabeh sedulur yang isi-isi yo lan rukun lan sama jeni lan ngopeni bergunung lan jodoh panggerti sedulur rukun dan sama jemilan ngopeni ukur gunung dan joko pageti sedulur jodoh untuk yosek aku atase padha ditandur awake dhewe kabeh sedulur kawin siji kudu rukun bangsa sing ngopeni Ya. Mas, langsung sekretaris langsung. Sudah pas ya. Yang masuk yang jalan aja ya. Yang jalan. Lampung. Yang lainnya istirahat di Monggo silakan. Yang lain istirahat di Kerja Santri Atama. Monggo kulaturi pinara. Monggo Mas, pegangan untuk beda.